sekabehing kawula ing kerajaan Bidir. Sadurunge kowe kabeh padha ndak kanthi nderekake sang Baginda Ratu Siti Solehah. Jongkeng kawibawan ana ing kerajaanku. Mula kang saka kuwi aku kepengin ngerti pira bergadaning kawula ing Bidir kang padha syoga ing gati. Matur. Sakmenika bidang bergodo tuan. Telung bergodo. Apa kawula ing Bidir wis syoga ing Sanjata? Matur. Sakmenika sedaya para astana Bidir sampun syoga. Lamun to kawula ing Bidir wis padha syoga ing Sanjata. Kanggo mawekani sang Baginda Ratu Siti Solehah jumangkah ana ing kerajaanku. Titian liman klawu bakal dak didalake. Niki. Marang kawula ing kerajaan Bidir. Padha syoga ing makarya. Mestya Sanjata. Kanthi lumaksana ma kita aja. Aku ketemu karo kowe. Sapa kang dadi aranmu? Buri saka ngendi papan gunung? Ya tepungaken bae. Aku Ratu Siti Solehah saka kerajaan iki. Kowe raja saka Bidir. Iya. Jenengmu Siti Solehah. Kowe bener. Banjur sapa kowe? Aku kang pinanggenah jaga katentreman ing kerajaan Toki. Jenengku Panglima Sangkas. Kowe krungu Baklawa? Pripun? Dhek sing jaga katentremanan ing kerajaan Toki. Tun nggih. Panglima
Rupane pun boten sae malah ngino nek pripun. Lagi sudah rungon. Pancen lho jenengmu mau nak kondo karo aku. Aku sing gawe katentreman ana ing kerajaan Turki. Panglima Kulkas. Oh iki katone raja ning kok padhek. Lho, kok padhek? Lah nek wedok lak budhek. Lho pancen aku adon kok. Lah iya, apa kliru kon ngomong? Keliru. Kok padhek kowe? Padhek iki apa Bacawa? Yen kakung pak, yen istri. Oh, Jenengmu Siti Solehah. jenengku Siti Solehah. Ing ngarep aku kandha nek jenengku Panglima Salokas kaya-kaya kowe ora percaya. Panglima Salokas Salokas. ditane dokter. Oh, dokter uga panglima. Itu Titel dokter. nek ana wong lara tak suntik. Oh, dadi panglima iki double karo dokter. Iya. Panglima Salokas. Siti Solehah. Banjur kowe kok malah nyanggur arep munggah nang kerajaan Turki apa? Ing ngarep aku wis kandha nek aku kajibah supaya jaga tentreme negara ing kerajaan Turki. Oh, pantes go wadya bolos. Bali aku takon karo kowe Siti Solehah. Apa paling? Apa kekarepanmu? Kowe mapakake suku ana ing kerajaan Turki. Pancen nganti aku lan wadya balaku kabeh iki saka kerajaan Dir. Nganti aku kepengin munggah ana ing kerajaan Turki. Pancen tenane. Aku bakal blokok lawan kowe. Aku kepengin geger ana ing kerajaan Turki. Oh, kowe arep gawe geger ana ing kerajaan Turki. Kuwi bener. Binarung suarane gede beri ngungkung pret-pret karo pete setaukan. Aklar Jumalah kang rawat
Bakal aku iki tinggal malah. Semani apa? Kowe Gini. wong ganteng malah masa elek. Lah ya balik lho. Semalam jelo cangkemku. Lah piye nek guyu? Disinggahno. Lah. Ora. Tatang saya. Macam-macam. Ini lho. Ah. Ini lah ora macam piye. Males abot. Males. Kowe duri tenan. Ini mati nak piye. Lakene. Utangnya diware elek. Cilik yo sekolah nopo Lah wae. ijo. Gede malah Ijo sekolah no. Malah awak pancene malah. ben boni yo. Hei. Oh, saya memang dia baik-baik. Buka. Wong kok ireng ngene coba-cobane apa lah? Jaket kita. Semua ora karuan. Jare panganan. Mulus saja.
Kakak, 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 kakak,
kok lele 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 Sing tak karepno gak ngono. Piye? Sing tak karepno ki dase ulo ngono. Ora blas tuh. Aduh matane wong. Ayo bolet. Biru nek. Yo biru. Ah ora. Ayo. Ayo mari sekesuk. Rugi iki. Ayo. kakak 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 Pancen. kakak Ana ulo. Apa ora piye? Mulai wapi iki. Kakak slep. Kakak slep. Ora. Kapan ora ulo? Boleh nek. Bani. Alam buah. Ngono ki nae. Iya ta. Nek mikira. kakak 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 Aja suwe-suwe ah. Lah semune kokok ra kesel apa piye? Ndak selepas. Ya. Kokok jeber nang kula. Nek terus sewe. Aku enak-enak lah kakakku yo kakak. Ya kowe lho santai ini aja ngene. Ya tangan jangan aku ben muni selem. selap Ya kakake. Kakake cepat. selap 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 kakak selap kakak selap kakak selap kakak selap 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 salap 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 Lah aku iki ketono diasem. Makin diasem ngene ya aku yo muni selem. Sing salep sapa? Aku sing salep kon kowe. Selep kok salep.
Sik. Tak sadar sik. Sadar kok siji-siji. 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 Golek. Ayo. Wes sepatu sandal. Wes. Ora usah gubet-gubetan. Ajian. Oh iya. Oh iya. Pret. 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 Mana coklat? Goblok. Lah penak. Aduh, jurus saya. Ajian apa we? Ayo oke. Dah. Mercon entek. Piye? Aduh. Tolong. Aduh. Ayo.
Ah!